Iki ambruk ya, patune nek. Wes lek talinan. Nah, balik. Sokor. Sokor ku ya. Saya kurang tarian kurang. Kurang tarian sithik. Rono. Hop. Wes. Ini talian lah. Bukane. Ya to. Lah, kok ketemu juga, Mbak? Ora ki yo awake. Ndi kok ketemu jaman yo. Enggak, kali yut. Yo, usah. Usah. Nek ragu lah tanggone ya, lah. Ya, iki bongkok ngono kuwi. Wes kok. Masih ana. Ndak buntur ya. Ini kita. Tukang tali ini kuwi. Contohnya ambles lah. Malah kerja ngono ku mau Kang Her. Ada tukang gedumnya, Yut. Kene lho Yut, dum-dum. Cukup Mas Agung. Kene butuh 1 2 3 4 5 6 tok wae kene. Tak tagak tok 6. Tak tagak 6, tak tagak 6. Gung, tak tagak 6, tak tagak 6. Kene iki ora akeh-akeh banget iki. Nek kurang njaluk neh kanggo silangane tengah-tengahan. Mas kan ngono. Sul. Kosek oleh tak tarik sithik ya Le, sakit ya Le. Ini ya? Enggak woi. Hah? Enggak. Mana enak? Enak. Nah ngulung nggih. Ini sendal lho. Orang awe nah. Pring. Lah tanggung men. Tunggu belajar rak wis. Lagi sambungan ra iso piye TR dhuwur Yud. Kae dhuwurmu ki ya haus ketoke. Wah, nak masuk kan tetap haus ta lagi. Kali. Wah. Lu tak ada itu. Mbak. Oh, B. Adikku urung munggah, mon izin munggah. Apa kadung-kadung tampani Agung apa teguh ngono ki sik? Enggak ki. Heeh. Sorong Mas Petro, sithik Mas Petro. Kon gocek kae Mas Teguh sik Sem, kae munggah Sem. Kok Teguh kowe munggah usanku. Heh? Urung dikai blandaran lho, kok mau tak kira ke blandaran malah disilangan cendik lan. Anggung meneh.
Mi, kontolmu ora gremeng-gremeng to, Mi? Apa? Ora gring-gring kontolmu to? Ora. Ya wes. Wis Lem, siap Lem. Jar blandarane Kang Moh. Oh wes rampung le nali. Munggah no, blabas munggah. Terus rip, tot ke rip. Hei, col Mi. Lah.